Tandangan isun mandur ayo. Anu selamat jangan bocah-bocah akan mati pelandong melawan. Ayo. Wah, tak. Suwaring jajaran sekretaning bauna iblis lan ati to. Kowe ngembari marang panguasane Nata Mandura ora Baladewa. Wah, ora yen ngono kowe wani karo Baladewa sing tawedeni apa? Lakon Ticung Akit. Jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa ki nek wis sepuh, kuwi uripe ditanggung karo anak. Beda mbiyen jaman aku karo Gareng karo Bagong jek bocah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa. Anak dadi tanggungane wong tuwa ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula mung nirokke omongane bapak mengko ndak ana undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi kepiye? Contonipun ngeten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene 7 glugu. Kabar karo kasunyatan niku wis ora padha niku jaman sak mangke menika kulina. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedhekke kabar, nambah-nambahi pengendikane bapak. Mula kula arep matur apa anane. Iya Ponokawan Petruk matura ngeten. Truk. Aku ki ora lara. Aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa, ning aku mikir gandeng uripku eneng donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Monggo momong para satriya-satriya ngateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi aku ya melu bebodro, aku ya melu budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing ngluputke aku dudu sapa-sapa, ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Wah nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo kaya mbiyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, ayom tentrem, kaulane padha sayuk rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki kok beda kaya mbiyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh, malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepiruwa nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak sirah. Wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kahanan sing kaya ngene iki nek tak nengke, kuwi ngibarate Ngamarta ki mung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh merga olahe para kawula ingkang padha nggugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku ming batur, Semar niku ming wong sekeng, Semar niku nuwun sewu wong ra duwe, ming kawula. Kok arep mbangun pura kencana. Terus kula nuwun prisa dhateng Bapak. Janjane pura kencana iki karepe Bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu, piyai nuwun sewu lho Pak, ora ngecip, piyai ora duwe, kok arep mbangun pura kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura kencana kuwi ora mbangun papan sing magrong-magrong. Sing dumadi saka kencana mutiara jamrut hergeni emas kuwi ora. Ning pura kencana kuwi utawa sanepaning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan, sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora
bedak-bedake werna kulit ora bedak-bedake tata basa ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengin bangun pura kencana embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur kersane Bapak. Lah terus kersane Bapak pripun? Syarate pripun? Sranane apa? Truk kowe sowan ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 diaturi rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek diglejah utawa dionceki manunggaling pengarep sing lenggah ning dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakal apik, negara bakal becik. Ning kosok balen, nek sing ning dhuwur ora tau nyawang ngisor, sing ngisor polahe nganti gedabikan ewadene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakal rusak. Merga kawula wis ora percaya karo pengarepe ora nggatekke uripe para kawula. Lah niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada supados sak mangke gegayuhanipun Bapak anggenipun badhe mbangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten menika dados aturipun ing abdipun Petruk sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi boten kula nyuwun mahapunten. Kula nyuwun dasaripun menapa kok boten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayuhane Bapak niku apik, gegayuhane Bapak niku becik. Ngoten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nukulasedewa rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada. Ning nek mboten dasare apa, alasane apa, kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Ngoten natur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya Petruk, nggih. Gandeng pustaka jamus kelima sada kuwi darbe ing Pandhawa 5, nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petruk. Oh monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak, monggo ngono salah sawijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Siadi? Gegayuhaning Kakang Semar. Wah, Petruk, dalem yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal mbangun pura kencana. Yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu, yen butuhke Prabeya mengko aku sing bakal maringi. Jodipati mbok tawu bandane ora apa-apa. Waton kasembadan penjangane bapak. Estu Den? Yo, tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponokawan Petruk aku uga bakal sarujuk. Ponokawan Petruk aku ya sarujuk. Ponokawan Petruk aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung sinuwun Prabu Darmakusuma. Kersa menapa boten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ponokawan Petruk wonten dawuh. Bingung rasane atiku Petruk. Lho sebabe merga sadurunge ora sowan mau nggih. Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka jamus kelima sada. Lho. Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatose Ndarawati ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan. Mula kang sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Petruk, mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalauh. Sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka jamus kelima sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkire miyen sing dikersake bapak niku sakniki tur pustaka jamus kelima sada kok ajeng dienggo tumbal niku nuwun sewu. Sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Ngaten. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun.
Selak bapak ora kelakon bangun kula kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petruk, kowe ngalah. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo priyagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis saempere nek wong cilik niku pendak-pendak mingkon ngalah, mawon niku saempere. Ngoten. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya merga saka bapak. Napa sampeyan ora mesake karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ngetutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undaan bayar blas. Ayo. Ning ewa semono bapak mbeke pustaka Jamus Klimasada, kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Darawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Darawati, wis tepung karo bapak, wis digula mentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho, kula mboten ngetok-ngetok. Kula diweling karo bapak, truk ora usah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora usah tok kandhake. Merga aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mun nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene kula labuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean, wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta, kula medal saking Panakawan Ngamarta. Pun ngoten mawon. Lah diwas tak labuh sono seprene sampean ora iso ngerteni lelabuhane bapak, gunane napa kula klesotan teng arep sampean? Nang apa ya, Tru? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati mrene butuh ngapa? Nyelun pustaka Jamus Klimasada. Arep ngapa? Arep tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Darawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ora rampung. Lha nuwun sewu Sinuwun Panakawan Bagong kowe arep matur apa? Gandeng Petruk niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturipun Panakawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku Sinuwun Kresna karo bapak abot endi? Pun ngoten mawon. Nek abot Sinuwun Darawati monggo pustaka Jamus Jimat Klimasada mangparingke Sinuwun Darawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka Jamus Jimat Klimasada menika mboten kek mung pusaka lumrah, ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Klimasada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakane Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya, Pak Bagong. Nggih. Sing angka loro saniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku mung dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali meleh teng Praja Ngamarta. Bener omongane Petruk. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwun Darawati niku kok negarane ketaman pegebluk. Nek dinalar ora ketemu nalar lho Sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwun Darawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Kuwalik. Hah? Kuwalik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Merga niki menungsa, nuwun sewu nggih sinuwun. Iya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Muga-muga Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat. Dewa sing tukang ngandum katentreman, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Saniki ngaten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming ana apa supaya sampeyan niku luwih teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegebluk ngoten niku tiba teng donya
niku dadi peringatane sing gawe urip kagem titahe sing ora gelem manembah. Ngoten. Ana wewengkon sing pancen tumindake ala, tumindake jahat, masyarakate ora gelem manembah sing diparani wing papan-papan maksiat. Niku karo sing gawe urip mesti tibane napa-napa teng mriku sing marai uripe rekoso blek. Terus do keteleran mudar. Iya. Niku pegebluk. Terus saniki kula takon, Ngastina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegebluk. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegebluk. Terus saiki Ndarawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegebluk. Niku nek cara sakniki ling ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu, nek kesusu sampean mengke kelangan pustaka Jamus Limasada malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula aturi menggalih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika titi sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung bab pusaka cilaka. Tur saniki Bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwal saka Pandhawa. Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe. Tegese pusaka ora pisah karo sampeyan. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampeyan niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arep niki bendina teng mriki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat ala, merga sing jeneng Ketitisana Dewa kae isih kedunungan kulit daging. Wong kedunungan kulit daging nika iso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong mesti tau-tate tumindak ala. Saala alaning wong mesti katabetan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampeyan ora paham. Ratu Lenggasine Waka kok arep dapusi wong kok penak wae. Ha nek cara kula diteliti. Utusan Ndara Werkudara rawuh teng Ndarawati. Ndarawati ana pegebluk apa ora? Nek ora sampeyan kelangan pusaka wis bacut menehke karo Prabu Kresna. Nek ketahuan pegebluk, monggo dibantu. Jare urip ning alam padang menika saling bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Pathokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungsa. Dewa medhun wae kula ora wedi. Mula kagem ing sami gawonten ing kedaton negari Ngamarta mriki sakliyanipun para Pandhawa kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan. Saya kasih waktu. Berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jajambul tabler kena tabuko yayasine pe etro kocak ngundarandir. Walah dalah parus maning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Walah dalah ngatasi derajating batur gedibal mung kawula. Lah kok gunemane ngreweteh kaya betes semono bawa tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Menungso ora ngilo karo getoke. Bagong. Bagong. Truk. Gentenan, Truk. Lho. Gentenan piye? Kowe sing diceluk ngono kok. Wah iki rada galak iki. Aku rada tratapan ya. Bagong. Bagong. Masir-sir atiku. Wis wani jarene wis muni bener wani kok. Kowe iki bener, tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa. Menek kono nesu, nesu ya kadhe genti nesu. Awak dhewe mung kawula. Kawula iki aja rumangsa terus aja mung gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo domongi. Engko nek perang ditandangi wong loro. Nek ade kalah ya mulih njukuk dit. Hus. Kaya main wae truk padha kira. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku sapa? Oh lah iki perlu priksa iki. Karo awake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngerti sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur ning ngarepe sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Aturmu piye? Lho,
Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature akeh banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngecek karo Yai Prabu Ndrawati. Kowe nyas dadane Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngino, mbok anggap Yai Prabu Ndrawati iki panjalmaning mungsuh. Ingkang bakal nyuwun pertawus menyang Jimat Limoso. Ya apa ora? Ya apa ora? Lho, Yai Prabu Ndrawati iki dudu mungsuh. Dudu ya wis ngono geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsuh nek iya iki kok kudu dititi priksa sadurunge. Kuwi pancen menungso ra tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kowe ngecek karo Yai Prabu Ndrawati. Lho, sing tak ecehe meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakangne wis ngerti ya, Truk. Ah iya. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayang ki wis dong kabeh. Nek Baladewa ki kakangne Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Kok dadak domongke, aku kakangne. Apa ora ditulis ning surat kelahiran po? Hus. Kowe iki omong apa? Ora omong apa-apa tenane. Saiki ngene, kowe bali yo. Nun, Bali. bali piye? Bali kandha karo bapakmu. Ora usah dadak bangun pura kencana. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Semar ki wong melarat. Semar ki men kawula. Kok arep bangun pura kencana iki bapakmu ki gablek apa? Wah, nek iki tak waneni tenan iki. Nek ngonek-ngonekke Bagong ora masalah, wis ngonek-ngonekke bapak. Bapak sing marahi aku ana ning alam padang ki bapak. Wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah. Kok dunek-unekke bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kowe mbok ngelingi bol. Lho. Bol piye jenengmu sapa? Baladewa dundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem dundang bol ganti jeneng. Oh, weh, Ora ngono kuwi kok. Amen, ya wis tawane ni. Nek wedi minggat to kono. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Kowe cerewet wae kene wis deg-degan malah cerewet wae. Sermu piye? Karepmu arep ngopo? Kowe ngunak-unakke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya Mas, tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arep kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek, kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur, ning di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran, bondo donya ki mung titipan, ora mbok gawa modal kok tok pamerke. Hah? Tur kowe linga, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki. Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki. Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi kok saiki karo aku kok. Wah, wis wong nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajeg, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kowe jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih neng kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Muneke kaya ngono karo aku. Kaya ndara bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke gone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki we ngrampungi nek mungsuh kowe. Gong, aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndekno mau ngubup-ubupi. Aku arep golek rokok. Engko udut nggon aku. Moh, dudutmu separo-separo kok mian. Karang ming turane. Wis nang wae, nang kono wae. Karepmu piye? Lho, yang ngono wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming Kasana, kowe ya ming Candesa. Ha ya? Kowe sadurunge dadi ratu ki mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang, dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Tak omongi. Kowe ya saba sawah, bareng saiki entuk derajat pangkat tok Bagong, Semar ngilo karo dicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngeceh dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngeceh dume aku ming masyarakat
rendah, masyarakat bawah. Hah? Muni ya kowe. Saya tak takon karo kowe. Kowe ngunekke Semar wong kere kuwi ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar iki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Semar ki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sak dhuwure guru kae. Hah? Ning Semaremah kamukten kayangan, Semaremah kamukten bondo donya kayangan. Trima medhun ning jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedherek kok glelengmu ora jamak-jamak. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget gledhak saka kursi kowe. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenda wisanggeni maya Wisnu Pratenda kok melayu, Gong? Hah? Kok melayu? Ketoke kowe mau wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku metu njaba, kowe metu njaba, ratiku marem dene kowe iso wani nantang karo Sinun Prabu Mandura. Aku ngerti sing tok waneni ora kok blegere Sinuwun Baladewa, ning watekane sing sajake ngendhak karo awake dhewe. Ning kok kowe mlayu atiku gelo. Truk? Ya dene ora mulih modar nang kene. Mergane kowe tak omongi Baladewa licik. Licik piye? Dheweke ra wani nandangi awake dhewe. Ning awe anak-anak Pandhawa, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Ngibarate kuntul kandhake dandang kandhake kuntul. Kuwi ukara piye kuwi? Artine piye? Artine lelakon saknyatane digawe-gawe supaya awake dhewe ketok salah. Ngono ya. Terus apike mulih. Nek mulih dhewe seneni bapak. Petruk kantong bolong ming dituku kongkon boyong Pandhawa kok ora kelakon. Lah kuwi cilakane nang kono. Nek bapak nganti ngundhamana, Petruk mendak njaluk apa-apa tak turuti kok mung dikongkon bapak nggawa Pandhawa kok ora kelakon iki terus kowe iki anak sing kepiye? Wis pikiran. Yo. Nek bapak nganti ngendika kaya ngono apa atine awake dhewe ora lara? Ayo kuwi piye? Terus karepmu piye? Nek cara aku wani kok. Arep anak-anak Pandhawa iki nek mbilani Ndara Baladewa, tegese anak-anak Pandhawa iki mbilani pakarti sing elek, pakarti sing ngala. Awak dhewe wajib ngelingke. Nek perlu ditatake, ora usah wedi wong tuwane tuwa kowe. Nek mung karo anak-anak Pandhawa iki tak kira kowe ora bakal iso kalah. Sing ngomong sapa? Nek modar malah iso. Kowe senengane ngomong waton jeplak. Waton jeplak ora. Mungsuh Ndara Gatotkaca, mungsuh Ndara Antarja, mungsuh Ndara Antasena kuwi kae iki cah nom-nom ning ampuh-ampuh terus. Ora sembrono. Terus piye? Mulih. Gah aku nek mulih. Nek ora gelem mulih kowe sing methukke Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Aku ya moh. Lah kuwi jenenge wong ora ndek pilihan. Ping iso mbobong ning ra wani tanggung jawab. Wis ngene wae. Piye? Aku mbelani bapak ora ming tekan lara, mati tak wujuti. Iki dharma bektiku karo wong tuwa. Terus engko nek Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca tekan kene, nek pancen kowe ora wani aku sing nandangi. Gong jare mau ora wani. Aku wis nekat saiki, wis. Wis gunane apa urip nang alam padang pendak esuk nyaur 2000, pendak sore nyaur 2000. Saneng gunane aku urip. Ming dioyak-oyak bang plecit. Lah terus tak tandangane ning gandeng aku ora iso omong-omongan. Heeh. Aku nek omong-omongan emosi. Terus mengko nek Ndara Gatotkaca tekan kene, Ndara Antasena tekan kene takonono, arep ngopo? Nek arep nyekel awake dhewe wanenono. Aku ora wani iki. Aku nang mburimu jawilen tak sikate terus. Wah. Iki ora mung goroh lho iki. Asli iki. Serius aku. Serius tenan. Tenan.
Kowe wani karo Ndara Garkaca, Ndara Tarja, Ndara Antasena. Wani wis kepepet kaya ngene kok. Wong ki nek wis nekat apa boleh buat. Ah iya. Wis kono, omong ngono. Nek do tekan kene aku tak nang mburimu. Kowe engke lunga. Ora. Aku nang mburimu asli, aku tak toto. Ngempake mantram sakti. Nek pancen do arep nyekel dhewe diwaneni, Truk. Kae mbelani wong salah. Yo, tengok mburi kene, Gong. Oke. Jak omong-omongan nek iso delekke sing apik-apik, ora iso delekke sing apik-apik, paripaksa awake dhewe kudu tegel karo anak Pandhawa, Truk. Ya, manut, Gong. Bapak kebaranggul mungguing ayuto kebapak bawat nyobentar bawat nyobentar kebapak nyomungguing aloko Ndara Antasena. Oh terus aku sing tekan kene. Kok nyuwun sewu kok kaya ora adat sabene. Pasuryane kok kaya ora seneng kali Petruk. Biasane sampeyan iku nek ketemu karo Petruk mesti gojek. Biasane nek ketemu karo Petruk mesti guyon. Kok niki kok le mandeng Petruk kok tenanan, Truk. Nun. Ku tak takoni jujur karo aku, nggih. Kowe wani karo Prabu Baladewa, kowe wani karo Siwa Mandura, iya. Wong nggih, lha pripun to? Mula aku tekan kene iki diutus dening Siwa Mandura. Kine nyekel kowe mbondo tanganmu ngrincung sikilmu leboke pakunjaran mula kowe manuta dina iki Truk. Gong, ayo, Gong. Sik wetengku lara ya, Truk. Aduh. Lah piye mau jare kon jawil arep tok sikat. Wetenge lara ya, Nyuk. Wah. Iki wetenge iki mules tenan, dijak omong-omongan sik tak nyembuhke wetengku sik, Truk. Mangan apa to ya aku iki, jan. Kok mak pendelus lara banget. Ya dimarekke sik, engko nek kira-kira mari sikat ya, Gong. Oke, jak omong-omongan sik. Ya. Nuwun sewu, Den. Sampeyan ajeng nyekel kula ming pawadan sampeyan iku diutus dening Ndara Baladewa. Ya. Nuwun sewu. Nek sampeyan iku satriya tenan, kepengin ngadili perkara niki, niku aja ming nampa pelapuraning sepihak. Tegese sampeyan ming nampa pelapuraning Ndara Baladewa. Ning mang takoni Petruk. Mengke nek kula wis lapor, Ndara Baladewa wis lapor, sampeyan iso nimbang ala becike. Oh sing bener sing iki, sing salah sing kae. Lagi mutuske ngukum karo sing salah. Nek sampeyan ming nampa pelapuraning Siwa Mandura, mongko Petruk ora tak takoni. Lah kaya ngono iki ora adil. Wose kowe wani karo Siwa Mandura. Aku kula niku wani, ning sing kula waneni niku mboten watake utawi blegere Siwa Mandura. Sing kula waneni watake. Lho, perkarane apa? Lah ngoten niku kula tak matur. Nek sampeyan takon perkarane kula tak omong. Ndara Baladewa nderekke Prabu Kresna teng negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada dienggo tumbal negara Ndarawati. Kula kalih Bagong sowan. Diutus karo bapak. Bapak niku pengen bangun Pura Kencana. Ora kok bangun papan sing magrong-magrong ning bangun uripe para kawula sanegara Ngamarta, embane urip teng Pura Kencana. Kebak katentreman lan kebak kabungan, kebak karukunan. Syarate bapak kepengin dirawuhi Pandhawa 5 cacahe sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Sinuwun Prabu Puntadewa nalika semanten bingung Petruk merga aku Sinuwun Ndarawati wis rawuh pengen nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah niki sik luwak niki. Niki omong akeh-akeh. Ngandhake nek Sinuwun Ndarawati nuwun sewu Titi Sing Wisnu kok negare taman Pegebluk. Terus ngandhake meneh kedung jero iso didajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Niku omongane Bagong. Terus sing tantang-tantangan karo Siwa Mandura niku dudu Petruk ning Bagong.
Mergo bapak diece karo Sinuwun Mandura. Lingece bapakmu piye? Ngenten iki. Petruk kowe bali yo, Bagong kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat, bapakmu ki ra duwe, bapakmu ki kere. Kon ngilo karo gitoke. Sinuwun Mandura ngendika kaya ngoten niku. Coba saniki kula tak takon, sampeyan niku anake sapa? Anake Bapak Werkudara. Nek tak unekke Werkudara ki wong dlogak-dlogok. Ora iso ndodok, ora iso linggo, ora iso basa. Sampeyan nesu mboten? Mesti aku nesu. Padha aku. Aku ya nesu nek bapak kula dunekke kere, bapak kula iku ora duwe. Terus kula nesu wonten niku kula wani karo Prabu Mandura iku ora wani karo Prabu Baladewa, ning wani karo watake. Niki sakniki sampeyan iso mikir apa ora? Bener sing endi, sing salah sing sapa? Pun nek pancen kula dianggep salah, kula mang bondo, kula mang leboke pakunjaran, ora apa-apa. Nek tak pikir-pikir bener kowe, Truk. Lah kene ngerti. Kok mesti arep nyekel Petruk lho. Kok mari ya wetengku ya. Mari kok. Heeh. Kanggo ngentut mantuh ngono. Ilang lelarane, ilang-ilang ora. Nek ngono iki mau aku dijlomproke karo Siwa Mandura. Kowe dikandhake luput karo negara Ngamarta. Lah, mula sok neni satriya niku kudu metung aja mung waton sendika dawuh. Ning diitung dawuh iki bener apa luput ngoten iku. Bejo sampean dereng iso nyekel kula, nek pun nyekel kula, bejo sampean urung napa-napake kula. Nek kula wis mangjotosi, mangajar nganti kula babak bundas. Sampean ngerti perkarane terus sampean getun. Apa iso balekke lara kula? Ya ngoten. Ayo omong. Ora mung plendas-plendus. Nom-noman kok ora iso benerke endi sing bener, ngluputke endi sing ngluput. Truk Nun. Aku njaluk ngapura ya. Mboten napa-napa. Bagong Nun, njaluk ngapura. Mboten napa-napa. Ning kowe urung slamet. Lho kok urung slamet? Nek aku iso tak jak omong-omongan. Ning iku sing teko Kakang Garukaca, Kakang Antarja. Kuwi angel tok jak omong-omongan, angel tok jak rembugan. Waduh. Piye, Gong? Sik aku kok migren ya. Kok rumahsaku anggere ana bahaya kok migren. Ndi sing wetenge lara, matane bijil, matamu iki. Ana dunane matane bijil ora migren tenan, Truk. Iki sing teko arep Ndara Garukaca iki rasa lara, diadepi wong loro. Dugang raimu. Ya ora nesu. Ngono kok njuk marah-marah ora. Ndara Garukaca. Oh. Ndara Garukaca tekan mriki tak jaluk kaya Jawani karo Ndara Ndaramu Garukaca, Kakang Garukaca. Lah nek kula diajar ora usah wedi. Nek kula lara tak tambani. Nek kula mati tak uripke. Kanggo napa? Ya aku duwe banyu sungut nang kene iki. Kene tak peres metu banyune. Iso nambani wong lara, nguripke wong mati. Ora usah kuwatir kowe tak tambani ning kowe aku pesen karo kowe pisan-pisan aja nganti wani karo Kakang Garukaca. Luwe-luwe kowe wani males nek dijotos aku wegah nambani kowe. Oh nggih. Wis ngono wae ya, Truk. Nggih. Gawe acara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe, gila karo kowe ning aja wani. Oh nggih. Piye, Gong? Wah, cilaka kowe. Piye carane, Truk? Ambo. Upama arep Ndara Garukaca senengane model sirah. Upama arep model sirah ben model sirahmu ya, Gong, sing wis ora kanggo. Kowe iki iso nggo medeni cah cilik. Ora kanggo dengkulmu mlocot kuwi ora. Wis ngono wae. Nggih, lah sampean teng pundi? Aku tak ambles bumi. Kok sik. Sampeyan ngewangi war njlomprongke. Lah kula ora iso ambles bumi nyeluk sampean pripun? Bagong kon ngejuk lemah ping 3, mengko aku jedul. Oh nggih. Tenan niku, tenan. Ngono wae ya, Truk. Nggih, wis aku tak ambles bumi. Ngopo, Gong? Ming jajal kok. Oh, dan. Aku nek di ngonoke ora metu ya, Truk. Ah iya. Tiwas le ngono mempeng ora metu. Ah iya. Le bayar. Ah iya. Ngrekoso mengko. Ben tekan kene, Gong. Pokoke engko tak gawene cara supaya gila karo aku. Wis ki teknikmu lho. Ya ora usah kuwatir.
Ratodan Gatotkaca tina mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta manehar Parta manehar sakti nira ing ujaran wang-wang semunggar cita Gong Ndara Garukaca Gong lho kok madhep rono iki ngapa ndeloke sindene ngulet-ulet sega e kaya enuk kae rasane kono iso nyambi akene lambene nggo omong terus e kowe rasa kepengin to nyambut gawe iki sing profesional aku profesor ayo profesional kok profesor ora bekti kula Den yo Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nggih kula pundi kok ketingalipun pasuryanipun radi kados mboten sekeca Petruk nun tak takoni kowe jujur nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya oh nggih Petruk nun cetha yen to kowe wis ngaku mula wektu dina iki Gatotkaca tekan papan kene kuwi gati mung bakal nyekel karo kowe wis mirang-mirangke karo Pandhawa mirang-mirangke karo putra Pandhawa ing atase kowe dadi putra dadi anake Semar dadi abdining Pandhawa tumindakmu wani karo Siwa Mandura wis ora ana pangapura kanggo kowe kowe mapano tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu ya ndene kowe bangga kowe ora manut aja kelakon dosa tak pancat pundakmu tak gimbol ndasmu Petruk kagiatri sang kapirang urinangku kinembit-kembit dosang reknaning bawana matur nuwun Den matur nuwun sampean wis kersa ngendika kaya ngoten niku Petruk wis marem Petruk marem krungu tembunge Ndara Garukaca Petruk nek kowe ora manut tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu nuwun sewu Den niki wong tuwa lho Den niki niku disungkemi anak bojo pendak Idul Fitri disungkemi dijaluki berkah dijaluki barokah tur umur kula niku mboten ming nuwun sewu kacek karo sampean niku ora ming setahun 2 tahun ning mengabad-abad kula karo mbah sampean wis momong karo mbah buyut sampean kula ya momong tekan sakniki kula momong sampean mbah-mbah sampean niku durung tau nekke Petruk ndasmu durung tau lagi niki sampean ku nekke kula ati kula lara Den kula niku wis dadi abdi sampean sikil tanggo sirah tanggo sikil pamrih kula sampean niku dadi satriya sing ngerti karo unggah-ungguh ngerti karo tata krama ning nyatane kabeh wau tutur ketawur mboten wonten gunanipun Petruk tekan iki mangko nek kajeng Mang Potol sirahe nggo Mang Potol nggo pun Mang Potol kula ikhlas nek patine Petruk saka Ndara Gatotkaca sing kula tresnani raos kula lara Den selagine mbahmu Prabu Pandhu Dewayana niku dereng tau ngunekke Petruk elek bapakmu niku sing satriya kaya ngoten niku urung tau ngunekke Petruk elek lha kok saniki sampeyan ngunekke Petruk kaya ngoten niku ati kula kaya ora duwe rasa napa-napa kaya ora duwe rasa diajeni babar blas nek sampeyan ajeng mateni Petruk monggo mang pateni ora apa-apa timun mungsuh duren kula timune sampean durene tangan lamun timun iso menang karo duren mesti modar pun kula mang pateni mboten apa-apa nek sampean tegel ning mati kula tekan swarga dipethuki karo simbah sampean Prabu Pandhu mesti ditakoni Petruk kok wis mati nggih baterene pun entek sing mateni sapa terus sing mateni putu sampeyan jenenge sapa Raden Gatotkaca anake sapa anake Ndara Werkudara kok wani mateni karo kowe pancen wonge kaya ngoten niku ming gugu omongane padene Mandura
ora metung bener karo lupute. Kaya ngapa aku tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan mesti digoleki simbah sampeyan mesti. Iya. Petro sedih. Kok iso nangis ya, Tru? Sangu Brambang tak remet neng tangan leletke mata. Luwe ndrojos terus karo mewek-mewek. Asem iki. Ndara Gatotkaca langsung gila raine saya pucet. Ngambah dirgantara mabur. Heeh. Ning isih siji kok. Hah? Isih siji. Sapa? Ndara Antarja. Sing barep ki mau sing maju nomor 1 Ragil tengah terus engko sing maju mbarep. Terus aku wis ngalahke satriya loro, Antasena, Gatotkaca. Ah saya aku tak takon karo kowe nyambut gawe apa? Aku engko sing giling wae, giling-giling dekulmu rata. Kowe nyambut gawe apa? Kowe padha-padha anak Semar. Nek nganti ora wani metuke Ndara Antarja, tak kandhake Bapak Bagong mau ora nyambut gawe, Pak. Wah, dunak-unake bapak kowe. Terus aku kon mungsuh Antarja. Ha kowe? Aku tak ngaso. Aku wis ngalahke loro, kowe minta bagi siji lho. Ra yo adil to. Aku sing tuwa loro, kowe sing enom siji. Wis tandangi. Wis kana. Aku tak golek es teh kok. Ngelak banget rasane. Kudus. Kebawa keperanggul mungging ayuda. Kebabak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Kebabaknya mungging alogo. Ora pangling iki Bagong e. Nggih. Ndara Antarja? Iya. Kok pasuryane abrit? Nesu napa? Iya. Nesu karo sapa? Karo Petruk. Terus aku goleki Petruk. Madosi Petruk? Iya. Sik, mang teng mriki sik. Truk, sing goleki kowe. Wah, Jan. Sing goleki ket mau aku, ning kowe aja ndudohi aku. Merono. Engko ngonang-konangi. Oh iya. Aku muni piye? Petruk ora ono. Oh iya. Harum Kangsen kok ya. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku. Kowe guneman ning kono karo Petruk, aku krungu saka kene. Wah, Truk. Krungu e. Lak pacul sirahmu modar ora. Omong nek radio. Oh iya. Petruk ora ana. Kula teng mriko nyetel radio. Radio. Petruk ora ana. Sebabe apa goleki Petruk? Petruk arep tak bondo. Lho, Petruk nyopet no? Ora. Petruk wani karo Siwa Mandura. Petruk wani karo Siwa Baladewa. Petruk kudu cemplungke Pakunjaran. Nek Petruk ora gelem tak cemplungke Pakunjaran, Petruk mesti tak pateni. Ngomong apa kowe? Hah? Bicara macam apa kamu? Ngomong apa kowe? Balenono. Petruk tak pateni. Ha, kuwi kata-katamu sing aku ora seneng. Hah? Petruk ki menungsa eja. Lho. Jo piye? Jenengmu sapa? Antarja. Tundang Jo kok ora gelem. Kon ngundang ontor ngono, heeh. Terus papat turu loro. Jengkulmu mlocot. Ha, mulane pasrah wae tak undang Jo aja nesu. Kowe ngarep mbelani Petruk. Mestine Petruk iki kakangku kowe. Petruk lara wae tak tilaki tak blonyo minyak kayu putih. Tak keroki gegere. Tak tetesi mripate. Men mari pati diame-ame. Hah? Kena kowe ketemu karo Petruk. Ning kudu iso nglangkahi batange Bagong. Lho, yen ngono kowe wani karo Antarja. Sing tak wedeni apamu, Jo? Kowe mung bayi, kowe mung sak uyuhku. Arep gleleng karo Bagong. Bagong iki umure wis mangabad-abad kok wedi karo kowe. Ora minggat tak sembur mlonyo kowe. Piye? Sembur mlonyo. Kowe lah ngetokke daya kekuatan, kowe ngetokke aji-aji kowe. Kowe ngerti Bagong iki sapa? Bagong iki anake Semar. Semar iki sapa? Sang Hyang Bathara Ismanta.
Ayo. Ngapa ya, Tru? Kleru, hah? Kleru. Kleru nggon apa? Kowe mau muni piye, Bapak Bathara sapa? Bathara Ismanto. Ismanto itu tukang cukur. Sing bener iki Bathara Ismaya. Oh, ganti to. Ora ganti. Jan kuwi. Oh, goblok ora. Sorry, ralat. Aku mau muni Bathara Ismanto ternyata keliru. Saiki wis ganti. Menurut KTP Ismaya. Aku anake Bathara Ismaya. Aku ki ya dewa aja, dadi kowe aja gleleng ngono ame mungsuh karo Bagong. Kowe iso nyembur. Ning aku ya dinehi kekuatan karo Bapak Semar. Ming Bapak Semar ki wanti-wanti karo anake. Nek wis duwe kekuatan aja dienggo sewiyah-wiyah, aja dienggo sak nggon-nggon. Ning nek wis kepepet agemen kekuatanku. Bapak Semar tau cerita kaya ngono. Kowe duwe kekuatan apa? Ayo, tibakno ning Antarja. Aku ora wedi karo kowe. Sawangan telapakanku iki. Hah? Sawangan Antarja. Iki Aji jenenge Aji Guntur Geni Guntur cuci motor. Iki nek tau adeg telapak aku abang iki tak nggo demek diadamu ora jemblong tekan geger aja tundang Bagong. Ya yo tibakno ora wedi aku. Kulo. Ora wedi kowe? Ora. Waduh, cilaka iki. Sawangan sing kedua. Nek tanganku iki kuning, tak tamake dadamu jemblong mati dereng aku. Ora wedi, tibakno. Wah, cilaka iki. Sing terakhir iki. Nek tanganku iki ijo, berarti abang kuning ijo kuwi setopan perapatan. Lah tamake nang kowe, ora kelakon mati aja dundang Bagong. Aku ora wedi. Sik, enteni. Truk, angel ya, Truk. Oh, iku kudu nganggo cara piye carane, ngono lho. Kaya aku mau nangis ya ora apa-apa. Kowe arep mateni piye, Truk? Iya. Kebangetan kowe. Kebangetan kowe, Jo. Kowe ngerti? Aku sikil tanggo sirah, sirah tanggo sikil. Niatku wis kepengin supaya kowe iki eling. Iki dadi satriya sing tamdawa. Nang iso aku ora bakal mundur. Ya wis. Dra, angel tenan, Dra. Angel dikalahke tenan. Aku pasrah, Dra. Ngene tak andani. Kowe pasrah pati urip bae. Nggawa pusaka, nggawa apa sing tok duweni, bendho apa-apa, tok weneke Ndarantarja kon mateni. Ana. Ngono patani tenan. Ngono pres ngono modar tenan aku. Ora apa-apa kudu wani mati. Wah, kowe iki. Kowe arep mbribek bojoku ta kowe? Ora ya, Ora apa. Ngerti wae aku. Wah sing ngelen. Nek sampean pancen ora gelem mundur, ora masalah. Ning kula ya nglabuhi karo Petruk. Lelakon niki mboten ajeng kula tekake ming sementen. Nek sampean wani mateni kula wani mateni Petruk. Nek nganti Bapak Semar nesu, ora nesu karo sampean tok. Ning nesu karo Pandhawa. Sampean kudu tanggung jawab bab nesune Semar Badrana. piye, Gong? Mundur pisan. Mergane Tak wedeni nek Semar nesu. ayo ngono kuwi carane ora usah perlu dadak kanggo bingung-bingung. Kuwi mau dadak ngopo megarke epek-epek muni abang kuning ijo. Rek ae medeni ning kono ora wedi asem kok. Iki nek nganti wernane abang, kuning, ijo, aku wis telung werna kok ora mundur. Ha iya. Ngono tak tambahi putih. Ayo. Tok bingung sing numpak kendaraan. Numpak kendaraan dengkulmu melocot kowe ora. Sapa kae Gong joget-joget Endi? kaya apa? Lho, pentas seni ngono udu. Kudu kae sing joget-joget tekan kene kae lho, Gong. Wah, pragota kae. Nek kira-kira tekan kene dipolo wong loro to. Ya.
Halo kamu, halo kamu. Halo kamu, halo kamu. Halo kamu. Semangga hanggro sesumbar lindu bumi kuncing kumalu dukuntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Petro wong edan Petro wong kentir Petro wong kucluk lah calawani karo Sinun Prabu Mandura wis seleh nyawang gelaring jagat eseming rembulan wae Ndara Pragutaya tindak mriki nyekel kowe nek kula mboten purun Laruda paripeksa imbane cacing kepidak menungso ngulet butuh males. Petruk menungso kedurungan rasa. Nek sampeyan ajeng nantang karo Petruk ayo tak ladeni siap gong. Oke. Kowe maju aku kiper terus. Ya. Rasa kuwatir pala wong loro. Wah, lakon cencang jinggot kroncal-kroncal mang mriki Ndara Praguta. Terus. Hati aku. Mutar aku tuh sambat biar mboten iso mati. Mutar. Terus ora tekane. Tangane cupet to lah. Mboten apa-apa mutare.
Oh, iya. Oh, iya. Aduh, hati aku. Oh, iya. Oh, iya. Iya. Mundur. Wah. Sri Baladewa Narpati Dwinareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon tresnanira marang Dyabanon Cinawi wah panusmaning jajalan sukertaning bawara iblis lanate Petruk ngosasik barisaning saka negara Mandura ngundurke marang putra-putra Pandhawa Petruk kantong bela ora kena dikandhani kanthi becik Petruk bakal ora bali marang kalangan dempul wah grete nenggala mbok timbang pase kok mlayu apa ya Ndara Baladewa ngamuk kok ngamuk piye Petruk kantong bolong ora minggat sing ngarepaning nata Mandura Prabu Baladewa karo Bagong Gretel nenggala jeblok ketemu muni ngono. Terus nggawa nenggala mak slonong. Wah, murup saobor. Monggo pusaka kae tamake Gunung Jugruk segara asat. Nemeng Petruk mesti mudhar. Mati kok. Terus kowe percaya matimu saka nenggala. Ah percaya mestine to. Berarti kowe luwih nganggep ampuh nenggala mbangane sing gawe urip. Sik to. Omonganmu kok medeni to? Ora medeni. Kowe tak takoni wangsulan. Kowe nganggep ampuh nenggala, kowe wedi nek nenggala tumama ning awakmu kowe mati. Heeh. Berarti kowe ampuh nenggala iki ngumpuli karo ampuh sing gawe urip. Uripmu saka nenggala, ngono apa piye? Ya ora. Uripku saka sing paring Gusti sing karya jagat. Nah, nek kowe iso wangsulan ngono iku kudune kowe iso mikir, pati uripe menungsa ora gumantung saka pusaka. Ning pati uripe menungsa gumantung saka sing gawe urip. Ngono. Nek dipesthekke kowe mati merga nenggala, ya wis ora masalah. Berarti lelakoning uripmu wis mung tekan bengi iki kowe mati saka nenggala. Diikhlaske. Wong urip ki dagang tuna andum bati, Truk. Nek bathi-bathine sapa sing didum nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan, kok to? Kowe urip ora njaluk, ora utang, ora ngemis. Ming sak derma urip paringane sing gawe urip. Mula nek mangsa kala disuwun dijaluk ya ora usah wedi. Ngono. Dume ana corona terus ndase dileboni tas kresek. Wedine ngapa? Hah? Sing jeneng pesthi ora iso dijoli, ora iso diutang, ora iso digentekke. Pesthi wis dadi kersane sing gawe urip. Ngono. Iso lho kowe iso menang karo senjata nenggala. Iso kowe menang karo senjata nenggala. Nek nenggala iki ampuh, ampuhe pusaka iki saka sing gawe urip. Nek Gusti ora ngeparengake ampuh, nenggala kaya ming wersi lumrah ngono wae. Oh iya. Ah, kowe kalingan ora critane Nabi Musa. Lho, kok tekan kono barang. Lho, iki nggo nuntun karo wong sing do keweden-keweden ngono kuwi. Critane piye? Kowe ngerti to tongkate kae. Kae nek ora diparingi firman karo Gusti Musa, tongkat kuwi tutukno Laut Merah. Kae tongkat kae ya ming kayu ngono wae, ora ana kekuatane apa-apa. Ning merga diparingi firman karo sing gawe urip, diparingi kuwasa kekuatan karo sing gawe urip, iso mbelah laut. Nek bar nggo mbelah laut ki ya kae tongkat lumrah ngono wae. Iso bengi iki Gusti ora ngijabahi ampuhe Kyai Nenggala. Nenggala ora ampuh tumama ning awake Petruk. Lho, sapa ora gleleng kowe?
kena nenggala ora apa-apa. Wah, kondiang mlebu koran tutupi ireng-ireng matane. Padake penjahat gong ora. Lho kuwi tenan ngono kuwi kok. Wis kene. Tandangane ben ora apa-apa mati mbok ben. Nyo. Titip kok. Apa? Dompet. Dompet kuwi kekno bojoku. Heeh. Kok nek aku ora mulih 3 dina, kon nyelameti 3 dina tekane 1000. Oh iya. Goleke ya pusaka, Gong. Hah? Goleke pusaka. Apa? Sak-sake. Nyo. Ngapae? Padake es krim lho, Tru. Aku kaya es krim ora. Tandangan isun mandur ayo. Amo selamat jalan bodho-bodho akan mati penantang malawan. Panuswaning jajaran sekretaning Bawana Iblis Larati Hetro. Kowe ngembari marang panguwasane Rata Mandura ora boleh dewa. Iki Kyai Nenggala pamunaing Satru Sekti. Ah, iki Kyai Ndlunting Kesuma. Wah, ora dalan. Yen ngono kowe wani ora boleh dewa sing tawedeni apa? Lakon Tinjung Akhirat nyawamu.